Ya tak disikke mergo selak meluncur sekolah nggih Cahayu. Kelas 3 kok. 3 ya. Kelas 3 nggih Cahayu. Kelas 3. Kelas 3 kayak Iwan Le iki kelas piro ya? Kene jumeneng Cahayu jumeneng. Kene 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 Niken Sarindri. Ae. Salindri, Salindri, Salindri. Nah, iki para esuk nek ditabuhi nganggo srempet. Apa ngene iki? Metoroman, metaraman, metaraman. Ketok ga gayeng. Nyuwun pangapunten ya ayo. Wis para esuk kula tak kepengin sampean ngaturi tetembangan ala panjenengan lire upama ngaturi tembangan jane wonten pundutan akeh ana gelang alir nggih nek wau Pak Muji nyuwun pamundutan caping gunung. Waduh cocok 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 caping gunung kelakon semene lagu kuwi gelang alit gong udu caping gunung oke diaturi kagem Pak Muji sekeluarga nggih nggih. Tapi manut panjenengan mawi bawa menapa langsung tembangi. Iki sembarang iso kok. Apa Pak Muji? Bawa napa langsung langgam? Oh, bawa jenggleng. Oh, bawa jenggleng. Aduh. Iki lek glowo wis mulai kon jenggleng iwane. Oh, ditamu sing mau nyune di jenggeng di jenggeng. Kok jenggeng kah aku rumahku. Lah nggih, kan sosolen. Nah, sing bener kuwi jenggleng. Jenggleng. Nggih. Krisna mbedhek iki Om Rudi meniki diklerokne, ora iso aku wong kenceng kok. Jenggleng. Neng. Nah. Ya, sapen bengi nyawang konang. Lah aku julajuli kaya. Nah. Niki kan glowo mboten wonten. Nggih. Dadi napa jenengan mawon sing jenggleng? Anu nduk. Anu. Awakku ngregesi. Aku ngantuk lho aku. Ngantuk aku njenjleng karo Mas. Mboten, kok. Aja, aku seneni mantune ngono Mas aku. Bapak kan njenjleng kok, Om. Kula mboten nyang. Ya. Mriku dikenjlengke pengrawit. Cara raning wayang tak gendleng dhewe wis tenan. Awas, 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 awas. Gong, gong sikilmu iki nang isor. Sampai gunung jenggleng diunetnya ke mburi kok nyetak termontor nanti pak lu sampai gunung hape luar biasa iya memadang mongkaro jano kuning. Matur suwun, sesuk tak ibui pitu setengah entah melek sini bot tak ibui penggayaan bongkar TV mu dewe ya aku lho dalem sampean tak ibui dongo iya amin muka ntar geris gede iya kancane ciri-ciri nung sampean gawe dewe saku woy ki pintre raja mak sembarang kok iso terus gunung.
Iki apik jenenge galak sing kendang galak saja tok tong tok tong ceng tak tong tak ceng tak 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 ceng tak tak ceng ceng. Sing kendang menika tasik sekolah nggian? Nggih. Sekolah gendruwo tapi. Mau ardule ini jandu, jandu. Ya ora apa-apa wong iki pinter banget. Cita-cita besar pengen jadi apa Cahayu? Kula pengen jadi artis. Oh. Samo. Samo. Sama, aku mbiyen yo pengen dadi artis, akhirnya malah dadi merintis kamu. Iki tanganku nyang opo iki? Rene lho. Lho, iki lho lek enek sinden cilik pinter, lho, ngawur. Alah. Nembang rumah aku apik. Niki kan Sarindri. Wah, sing mulang nyinden pinter sinten Cahayu? Sing marai. Lha nonton niku kurang nang ngrungokne kaset. Wow. Ngrungokne kaset. Nggih. Kaset. Kaset. Oh, kaset, kaset, kaset. Sanes kaset. Berarti otodidak belajar sendiri. Nggih. Terus lanjut kaya ngopo? Saja sinden-sinden sing anu do suwun nang anu iki. Wah, ditung to Kris. Selamat ya Kris. Sing nyekel dudu Kris. Wah. Kowe tadi dahar ora apa-apa kok ya. Aku ngombe kopi ya. Ngrungokne ngene iki karo ngunjuk karo ngerokok mesti enak. Nggih. Awas keselak. Nggih. Mboten kula ora tau keselak mergo tenggorokan kula pun ilang. Dadi ora keselak. Ya. Nenan, bener ya, Bu ya? Nggih. Ya. Kita cara nek glowohno kita ayo malah ora kompak kaya iki ta kita. Terus. Anin ngunjuk. Enggak apa-apa, enggak apa-apa boleh. Jenengan kok ngaget-ngageti wong kok. Niki jenenge nggugah kancane aja nganti ngantuk. Sebab lek padha ngantuk terus kancaku omongan sapa ngoten. Ya, lanjut. Janjine piye mas, janjine ke piye, do esok esok aja mepet-mepet. Hurah. Wah pengrawit itu. Hurah. Si Jiro lu. Hurah. Kenapa keceklik wih? Apik, bagus. Sinten niku kok wonten sing fals? Oh, niku mboten fals, pancen minir ta ayo. Pancen minir. Pancen minir alias sumblerong. Lha kok ora kaya cemplerung dipakan kaya. Nah. Panas sudan. Udan panas. Jawa Timur Gunung Yuk painten kelelekan cendelo cekap senang karena atur gunung. Ini selan-selan isen-isen. Jadi yuk painten kelalakan jendilo cekap semanten atur kulo iku parian nggak terus ke matian ini gila bocah teteh sarwi
Blas kecapek gunung ta yang apa? Niken Salindri. Mun joget sing marahi sapa joget riyokan? Nggih, mboten wonten nggih, sak-sak. Sampeyan karo aku bakate padha. Nang pin cilik aku nembang ngono kuwi iso. Nggih. Terus joget ya iso. Nggih. Bareng gedhe ilang ra iso apa-apa aku malan. Niku saged ndalok. Lah, ndalane iki niki lak wayange. Niki namine gar gareng. Disikar-sikar dijereng je, jereng. Petro terus niki Bagong, Ciluk Ba
gong. Tapi upama mereka kanggo kenang-kenangan sing kagungan dalem, upama kena bali, sampun sayah menapa dereng? Apa? Sampun sayah wis kesel apa belum? Kula nggih dereng. Nggih. Kok niku mancing-mancing eksene. Aku ini malah pengen cilik nih lho, lek caramu kaya ngono. Aku pengen sepretan karo kowe, pengen neker-nekeran karo kowe. Terus apa kaya neker til ngene kok gendiran, gendiran. Upama kena balik, mereka wonten pundutan gubuk asmoro, upama, okay. Upama. Masih ingat nggih lagu menika? Nggih. Okay. Oke. Okay. Gubuk asmoro piye, Cak? Masuk? Cocok? Ini cocok duite kene. Alah yoko-yoko niku nggih cocok kok. Wis sembarang cocok kok rumahku. Gubuk asmoro. Mami di versi J nggih, sekali tempo. Nggih. Versi J mriko versi ngarepe kula gawe jaranan ngarepe tok. Heeh. Engko nggon lamban kedua dindakune pas jumbo karo apa sing dadi pundutane sing kawan dalem gubuk asmoro. Yo, trandudung dadi tuntak. Leng anu caping gunung ini nggarai penak kenongi lho iki mau. Wo sing kenong ganti. Wo. Rumah saya dadah. Kowe rumah saya kowe hebat, pengenong hebat kae. Latihane gelungane Krisnya. Tung tung awan mau gelungamu ditata ta lho tung nung nung. Ya, trandudung. Thank you.
buat saya dan Niken toh koyo buat Niken Salindri langsung mentelong yeah. Gak aku peti lek sampean ngono mboten nih nggih pinarak rumiyen cahyu ini kalau tak demen iki aku tahu takon nglatih sing ibot iki ning dalan akhirnya ketrak bis malah.